Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ceritanya kita tuku telek pitik, rabuk telek pitik. Iki kenali yo lewat tok-tok guys, masih ngubungi dhewe ngertine saka tok-tok. Jadi iki ade untuk telek pitik. Regane sing rada miring karena ngene iki engko nek awake dhewe tukune kuwi pas wayah dadakan besok ape gawe ladonan ngono kae regane larang guys, mesti regane kuwi wis 10.000 ngono kuwi lah larang. Ini iki wis toko duwe ngene iki ngetok lah, ngetok ngene iki regane jek miring jek karena dhewe ndek gubuk. Iki kok saiki asline mengapa ditekokne gubuk guys, tapi karena iki kepetel galane urung atos guys. Entel pol. Mbang resiko terus dene kene emang wis ngubungi anak tenaga guys lewat Wartono. Langsiri lewat Wartono guys. Dadi ya apa wis jeneng iku apa jenenge? Daripada resiko engko ning kono ya kepetel meneh. Iya, ning jero malah nemen biasane. Masih malah. Soalnya kan iki kecane garing emang guys, tapi jerone kan iki lemah putih. Heeh. Lemah putih. Ngalahi metu dhuwit ngakon wong usung. Aduh-aduh teko kene kepetel malah. Iki soalnya kirimane kok Ngawi, Bro. Kok Ngawi. Wis jare keri. Bukan nang komputer. Kok Ngawi. Ngajenge Mas nggih? Nggih, mboten menapa. Nggih, mboten menapa. Usulnya. Dono kene engko diusungi rono dilangsiri. Itu toh. Ya api tenan guys, apa telek ini? Ngalah. Kan di full nih. Ya toh. Kok terus gawe pawon ning jowo ae. Iya. Otomatis kan iki engko nek rong red kan kebak omae. Kebak, Karep gawe konten masak-masak ning kono wis gak iso. Gak iso. Gawe pawon ning jowo. Iya, betul. Iya kuwi lho sanding kolam kuwi lho. Kuwi lho kon gawe pawon nganggo cagak ala-ala ngono ae ya. Yang penting kena tinggu masak. Nek masak-masak nang Tegalan cagake pring koyo gubuk cilik-cilik ngono. Iya. Alah koyo nggone kanu kuwi lak penak cilik ngono kuwi. Nggone Bandung ngono kuwi lho. Heeh. Ning jowo cilik ngono kuwi lho nganggo pring wis dadi kok. Oke. Lah iku otomatis kebar ora iso nek tinggu masak. Nggih, tapi kok ora iso niku kepetel, mboten saged. Nggih niki. Garing ketoke nek motor nggih garing. Jerone ambles. Truk terus kepetel. Nggih. Sing pundi? Nggih. Pun ngaken tiyang. Pun tenagane pun kula kene mriki. Ada ngomong ini gue perasaan nih. Iya. Nek wong liya ya tetap digenjot dikon rono guys mau. Tapi mikirku wong ada-ada kan tangan kono kepetel neh. Nek jero yo mestinya nemen gak mungkin enggak. Nek jero nemen kok kan nemen dhisik. Nemen. Ngerti dhewe dhisik mbletok-mbletok kok.
Nek motor iso lewat motor. Motor iso lewat tengok truk lho kepetel. Nek dhisik dalane kok ngono kok. Bedane nek wis memang wis 3 ngono kae yo. Mari kuat. Soalnya ya jene udan, guys. Mari jene udan. Mbok gremes-gremes kan ya enek. Wis ngakon wis telepon lek Wartono, guys. Oke, Bos, siap. Wonge sekolah sawah mang. Wis nek sawah terus. Sawah tapel ning sawah. Diber mang jene sawah. Ya cara aku ngemang-ngemang nggo loro apa telu apa papat kan iso. Kayak duduk. Wong entuk wong ora nek gak ngono juyir telepon. Kene nek kepento le Wartono ngasih menreh entuk wong. Lebene wis budal sawah bareng. Nek ora entuk ngono tetep telepon kene. Telepon, betul. Oke, guys. Yo iki guys sing jenenge telak pitik iki. Nek akeh telake. Wah, gak kuat guys ning dodo sesek ambune mak. Wah, padahal garing lho ya. Ambune iso wah. Selengut-selengut ning das brileng masamu. Ning sirah. Brileng ning sirah. Kene wong arit apa diomongi Mas Ajis nek iki gak oleh diriti ngono iki kan soalnya Pak Erika wis pesen gak oleh diriti guys sukete. Oke. Cek ngeyel pinggire jare tapi sembuh sementing dhewe wis ngomongi lah engko malah dikira piye-piye ngono. Dan teng-teng kita sampai rumah sini guys. Ini kita nganukin kok soal iki genah kebak telek pitik tok iki kok guys. Dadi otomatis apa wis jenenge iki kok wis gak iso tinggu apa masak karena mesti full ya. Iki sak iki. Kelompok. Karena iki kok mesti full guys. Soalnya sesuk jenek sakret engkas. Betul. Jean. Entok lagi. Iya lah, entok. Itu boleh nganu ki. Tak kira semut nganu abang kayak. Ayo. Betul, abang maksud. Gak no tikosnya gene suarane ya. Blas gene suarane wis. Nanti ganti sapu ya. Sapune mingkat men nanti. Iki lho. Duh kuwi panjang ngiling ngono. Jagungnya setuwek guys. Wis nganu. Wis apa ki ceromono ki wis atos lah dhek. Lha nek wonge lewat kene rek. Lho anggap ndi mau. Wis ya rong suwe lah. Tukane lagi. Wis ngusung Pak Depri karo Pak Dewartono guys. Kompore tok nih. Wong telu yo dadak-dadak dhewe. Lan biaya iya. Piye? Nek wong telu juga tak lagi biaya iya. Berarti rong nggon mang. Iya, lah kurang wonge. Dene wong telu cepet lho Mas Ajis kok. Iya. Nggo papat apa nggo piro kok. Iya, wong ngomong yo ngono wong arep melok. Lah ya rasa nganu wong engko karo Mas Ajis ae. Jadi kene tani yo. Kok dituwoto tekan dhuwur ngono lek. Iya kan. Iya. Langsung dhuwur. Langsung dhuwur. Langsung dhuwur Pak anu. Ben sedeng rong ret. Wah, jete yo. Rong ret sedeng ya Pak Depri ya. Sedeng ya. Mumpung entuk rego miring. Iya, mesih 6,5 iki. Gimana? Saiki? Saiki wi 6,5? Iya, tawani ndek iki kuwi aku. Allahu Akbar. Saiki 6,5. Kopi gede opo ta iki. Jagoan. 6,5.
Lah iki wis ketok wis mari nek gak dipanganeh nok. Yo kuwi Pak De tikose do ning ngisor-ngisor kanu kuwi. Karo nang jero omah. Lho yo kene. Ki saiki tok iki karo ngguri omah. Sangkal-sangkal terus gune omah. Tinggo omah. Anggerangan anu iki kok. Apa Pak De? Anggerangan Usung-usung. Oh alah yo. Kok yo nemen mang cek didone bane bangetan wong urip lho. Apik. Gua terus sak rene iki tok kene buat nah tak gunting nah. Astagfirullahaladzim. Double iki. Oh. Iki gua kok kabeh nuruti rek cara gunting kabeh. Kar sing iki gak mlah lunyu. Lebih mana ketutul ngono kaya mak jus ngono ya. Mari ki yo wong tani ki ape tuku ki yo nek urung panen ya. Lah garing-garingan ki. Garing-garingan iki, guys. Iki angel wong golek dhuwit, guys. Naki iki. Sama kawar-kawar gitu. Wah, lewat kawar itu kejutan. Belum sekali gue lewat kono. Nah, kok kasih kawar-kawar ki? Tak ragu tak gering-gering. Tapi teleke akeh Pak iki. Wakih kok Pade iki. Oke brambut tok lho. Campur lembut wong kawakan kok. Oh, gendreng apa iki? Lah iya. Krungu dhewe guys regane wis larang. Padahal iki lho jek adoh arep wong nandur iki jek suwe. Jek sok sasi 8. Lho ki wis larang iki guys. Ning Dung Sambi. Nganu Mbak sih tuku ndek iki ceritane. Kok ora didol. Lho sih sapa to Serayang? Iya. Oh, kono tuku didol nah. Alah. Wis 6.000 kok, Bro? 6.000. Sing omahe sampean tukangi pi to? Iya. Lho kuwi yo bakul trek pitik ya? Heeh. Nampung iki, Tuan. Alah. Tuan sing njaluk yo. Wah, iki. Yo bener wong kono ki kulaan ora terus didol ning wong neh ora bener Tampung saka ndi ning omahe kuwi? Di rumah. Ya bener wong kono golek bathi yo ne. Sing liyane ku mbah piro? Lah kono kan ngrayeng kan lincah kenal kono kenal kene dheke. Liyane ku koyo cek 6.000. Kacak 500 romono ya. Dorong. 500 ping yo. Wong kono bakul kabeh. Lah iya. Kono reno wong golek dhuwit kok. Lah iya. Iya ra mandek ya. Gawanane Rombyong. Gon, gon apa?
sing kowe. Padha ae jeblokan. Gane piro, Bos? 5 le. Ya iya. Nggo 5 rek. Lah aku mau budal ngono. Tuku jajan bensin mie rokok guys iki lho. Mau buka. Apa rek? Balik rene. Wis buka Es ora? batu. Mulai buka aku rene buka. Lah iku aku mati kudu tak selak dulu. Banyu. Iki tuku 4 liter. Itu kula. 4 literan. Manget aku tuku 5. Apa jenis iki ne? Tiga nyile. Oh, jadi gini. Jigane 5 liter iki. Iya. Berarti ngono ki, Mas. Kono gendem wong e sama. Ya iya. Jadi misal ki timbang buka-buka. Jang, kue bagi loro 2 literan. Ini Udah buka saya kan bukan sing tak lenan. kopi yo piye? Menyala ya. Nyala. Blok. Karet. Harga aku sih. Terima kasih juga Mas. Ayo ting. Gak kuat 5. Oh, perut mundur iki. Papat ndak. Papat. Motormu wis bisa nih. Wis lah. Turbo le ta. Wis turbo patakmu. Yo nomor sampean ndi? Wes. Sange tahunnya ya. Yo derene kok yo tung. Ya pokok mentul-mentul belum balik. Motor apa guling jadi mau. Motor sama motormu? Motor mas lewat kamu. Ngiwangi kan malah guling. Wayaman guys, ki mengaku medun ning negara kono. Wah, HP tubrukan karo wong-wong pasukan nganu aku. Pasukan wong Dangir. Lah ra ketok guys tikungan-tikungan ngono kuwi. Lah padha kono was-was do kaliren kabeh padha ae nek jam-jam kaliren nek. Lautan tak beneran. Lautan. Go campur Sambel. Lele mie. Lho gorengan iki lho. Yo. Tahu tempe. Udah buka. Yo kae saden yo iso. Aden tapi rong jam 12. Kosong beduk guys. Enaknya. Mau Jess? Andes. Ger banyak barang edak kudune. Iya iki lho. Ade. Menyala iki ya. Pedes sambel. Sket biyen. Nek gula ya legi. Lebih Jalan dewi iki ya. Iki ngarep sekolah SMP iki tok. gak. Sing sampinge Jesi. Iki apa sih? Yo. Lah aku lho wis teko Sor Tower meng tutup. Rame kira sing sampinge Jesi paling laris sik piye. Ini buka. Nek Jemah ketoke tutup. Bapak nggon rame piye? Apa payu Bapak? Ning kono ya Iya. Sana ketok kok. payu kabeh. Lho tempene tahune. Piye lawe kok ngene. Keringe akeh ngene kok. Bal tebihan terbanteran numpake cah. Abel ponco emang banter. Kabeh banter kabeh ki mong do kaliren kabeh Dik. Wae do luwe do tekok. Wae opo Mas ngono. Sung telek pitik aku. Lah iki telek pitik masamu nek gak tuku saiki guys, besok wayahe kuwi 2 kali lipat. Iso 3 kali lipat regane kuwi. Soale saiki masalah wong do nandur sing tebu kuwi ya do nganggo telek pitik. Dadi telek pitik do payu saiki. Dhisik lek jagung tok. Tebu ora diwenehi, mbasa ngerti nek tebu ki malah mana akeh nek dikeki telek pitik dadi do melok-melok. Ringan apa ya anu. Pamane kan jenenge kualitas ngene iki karo mepet-mepet kan apik ngene iki. Ini kan akeh ronggo. Nek mepet-mepet ngono kadang brambu tok kae dusung nih.
Buta asake sing diitung rek. Iya. Ya ngono guys ki Pak Depade ben mangan sik ya ben menikmati leh Madang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.